Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa 'amalan wa ikhlasan wa qabulan. Amin amin ya rabbal alamin. Wa ba'du, faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada ala. Faslun utawi iki iku fasal suci. Niki fasal, niki pemisah antara pembahasan sebelumnya dengan pembahasan setelahnya. Yang sing kita bahas mangke inggih menika bahas tentang ngusap khuf. Khuf niku kados kaya sepatu tapi boten sepatu, dibilang kaos kaki kayak boten kaos kaki. Tapi kados tebel, lebih tebel daripada kaos kaki tapi nggih luwih tipis daripada sepatu. Lah khuf niki diagem ya ning sikil loro niku. Lah pembahasan kali niki mangke bahas tentang nggih asline wudu niku kan kedah diantara rukun wudu kedah basuh kaki ya, basuh kaki sampai kedua mata kaki. Lah iki pembahasan mashu alal khuf iki engko basuh kaki niku iso digenti dengan cukup ngusap di atas khuf. Jadi tidak harus dicopot khufnya tapi cukup diusap ya dengan air di atas khuf niku wau. Faqala al-muallif rahimahullahu taala wal mashu lan utawi ngusap alal khuffaini ing atase khuf loro jaizun niku wenang fil wudu'i ing dalem wudu. Dados wenange ngusap di atas khuf niku nggih sebagai ganti daripada basuh kaki ning wudu. Dadi ning wudu mawon iki. La fi ghusli fardin, la fi ghuslin ora ing dalem adus fardin ya padha go iku mau rupane adus fardu au naflan utawa adus sunnah. Dados ngusap khuf niki nggih hanya berlaku di pembahasan wudu yang mana sebagaimana kados wau sing kula jelasaken ada basuh kaki engko iso diganti dengan basuh khuf niku. Ngusap khuf. Lah ora oleh sebagai ganti adus. Baik adus sunnah maupun adus wajib. Adus jinabat, adus badane haid. Lah niku pengen kabeh diadusi, badhe niku sing kakike niki dijarke ora dibasuh dengan air, tapi dipakeni dengan khuf terus bariku diusap di atas khuf niku sebagai ganti membasuh kaki niku. Iki tidak boleh ya, karena berlakunya hanya untuk di wudu bukan di mandi ya, baik mandi wajib maupun mandi sunnah. Wala fi izalati najasatin lan ora ing dalem ngilangaken najis. Begitu pula niki ndak boleh nggih, ndak berlaku ya ngusap khuf niki dalam ngilangno najis ndak berlaku. Kok misal kakine ana najise terus badhe niku najis ini kan wajib nggih, najis ini kan kudu di cara nyucikno kan kudu dibasuh dengan air. Lah iku gak pengen dibasuh tapi cukup ngusap di atas khuf. Niki ndak boleh. Ndak boleh ya, ndak nyukupi. Falau ajnaba mongko lamun junub sapa wong. Au damiyat utawa geteh, dadi ngetokno geteh rijluhu apa sikile wong fa arada mongko karep sapa wong almasha ing ngusap badalan sebagai gantine min ghuslir rijli saking basuh sikil lam yujzi mongko ora nyukupi ya, ngusape niku gak nyukupi. Nah iki dicontohno ning mriki seandainya ada orang ki junub ya, junub maka wajib mandi ya. Utawa wong ki geten sikile kena najis. Nah, saiki misal kena ngedaki telek misalkan telek pitik ya, iki gak pengen dibasuh dengan air akan tapi pengen diganti dengan ngusap khuf niku wau, maka lam yujzi gak nyukupi berarti ya adus moyo aduse urung sah. Nah napa jenenge ngilangno najis niki berarti najise durung ilang niku mesti ngoten. Bala buddha balik ora kena ora minal ghusli saking basuh ya, jadi kudu dibasuh niku gak oleh diusap, cukup diusap. Wa asy'ara lan paring ngerti qauluhu apa dawe
musannaf. Untuk asyara bisa diparingi isyarah ya saged ya. Di manane asyara syuur niku ngrasa ya lan ndadekake rasa maksudnya. Qauluhu apa dawuhe ke musannaf jaizun, rupane dawuh jaiz wenang anna ghuslar rijlaini ing setuhune mbasuh sikil loro afdalu iku luwih utama minal masih saking ngusap. Jadi iku mau redaksine musannaf bahwa ngusap khuf loro di atas khuf loro niki hukume jaiz wenang. Lah iki dikomentari kalihan Imam Ibnu Qasim Al-Ghazi bahwa kata-kata jaizun wenang iki nyai isyarah nyai apa jenenge ya ngai petunjuk ya secara tersirat bahwa basuh sikil loro iku luwih utama daripada ngusap khuf niku. Ya, itu lebih baik ya, lebih baik basuh sikil karena memang asalnya kayak gitu hukum asalnya wudu ya basuh sikil loro niku sampai kedua mata kaki. Wa inna ma yajuzu, nah iki oleh ngusap dua khuf niku bagaimana? Wa inna ma yajuzu lan angin pestine wenang mashul khufaini apa ngusap khuf loro la ahadihima ora salah sijine tok fakot bloko ya la ahadihima fakot bloko. Jadi oleh ngusap khuf loro niki ya oleh ngusap khuf kudune khuf loro sekalian sepaket iku gak oleh siji tok. Misal niki sing kaki kanan niki nggawa khuf nggunakaken khuf, sing kaki kiri gak gunakan khuf. Nah, terus baton niku wudu ya pengen ngusap sing kanan tok iku yang gunakno khuf niku sing kanan ya sing kiri tetep dibasuh gak oleh niku. Jadi nak pone basuh ya basuh kabeh, pone ngusap khuf ya ngusap khuf kabeh ya. Wa inna ma yajuzu masul khufaini la ahadihima faqat. Jadi oleh nek loro-lorone salah sini mboten angsal nak pone salah sini kecuali nek sikile siji tok. Nah kecuali nek sikile siji tok illa ayyakuna kejaba yen ta ana sapa wong faqidal ukhra iku wong kang kilangan sikil sing sijine. Nah, kecuali nek sikile siji tok misalkan ya nggo khufe ya khuf siji ku tok pun. Nah, iku gak apa-apa nek kados ngoten. Tapi nek napa normal sikile loro pengen ngusape siji khuf sing siji basuh niki mboten nang. Lah wenang-wenang bisalah sati syarat itu. Wenange boleh niku wau dengan 3 syarat kelawan telu pira-pira syarat. Apa wae rupane siji an yabtadia, rupane setunggal yen to ngawiti sapa asyakhsu sapa wong-wongan ya seseorang lubsahuma ing ngagem khuf loro ba'da kamalit taharati ing dalem sakbadane sempurnane sesuci. Jadi syarat yang pertama diperbolehkan ngusap khuf tadi iku ya iku harus ketika memakai khuf iku harus sudah sempurna sesuci nih. Wis wudu secara normal wudu kok biasane sempurna wudune iku harus kayak gitu. Nah wis wudu secara sempurna baru lagian nggunakaken khuf niku make 2 khuf tadi. Lah kok misal make khufe pas dereng wudu mboten sempurna sucine make khuf, maka setelahnya nih ndak boleh ngusap di atas 2 khuf niku ndak boleh kan, tapi harus basuh kedua kaki sampai kedua mata kaki ya. Jadi syarat yang pertama harus memakai khuf setelah sempurnanya sesuci. Nah kita terus di tafriqnya falau ghasala mongko lamun basuh sapa wong rijlan ing siji sikil wa albasa lan ngagem sapa wong ha ing sikil siji mau khufaha ing khufe sikil siji summa fa'ala bil ukhra kadzalika summa fa'ala mongko nuli nglampahi sapa wong bil ukhra kelawan sing sikil sing sijine nggih kadzalika kaya mengkono mau lam yakfi mongko gak cukup. Iki dicontohkan di sini, ini yang contoh yang ndak kamal tohar, ndak sempurna sesuci ya. Misal ada orang wudu muka wes, tangan wes, kepala sudah, ini tinggal masuk kaki. Dibasuh yang kanan dibasuh. Ya salah siji kaki ini dibasuh, mbok kanan mbok kiri dibasuh. Kemudian gak langsung basuh ke kaki yang satunya, akan tapi ya langsung gunakan khufnya kaki yang sudah dibasuh tadi. Yang kanan misalkan, yang kanan dibasuh, kemudian langsung dipakai nih khuf. Berarti make khuf niki itu kan belum sempurnanya sesuci. Sempurnanya wudu kan dereng kok, soalnya kaki yang satunya tadi belum dibasuh. Lah yang kanan dibasuh kemudian dipakai khuf, kemudian lanjut yang kiri dibasuh dipakai khuf, maka lam yakfi gak cukup, mboten cekap nggih, mboten cekap. Artinya ya nanti misal batal
nggih, niki mboten angsal ngusap khuf, akan tapi harus basuh niku maksudnya. Ya kenapa kok gak cukup? Ya karena makainya khuf tadi ada salah satu khuf yang dipakai yang sebelum sempurnanya sesuci. Mulane enggak cukup. Walau ibtada mongko lamun ngawiti sapa wong lubsahuma ing ngagem khuf loro ba'da kamalit thaharati sak ba'dane sempurnane sesuci. Summa ahdasa mongko nuli hadas sapa wong qabla usulir rijli ing dalem saderenge tumekane sikil qadamal khufi ing delamaane khuf lam yujzi mongko ora nyukupi almasu apa ngusap. Kok misal niki padha ae. Iki dicontohkan di sini. Seandainya ada orang niki wis mbasuh kabeh ya sempurna sesucine. Kemudian memakai dua khuf tadi. Ya, berarti memakai dua khuf niki dalam keadaan sudah sempurnanya sesuci. Wis suci, wis kabeh sempurna niku. Wis terus badhe niku memakai khuf. Lah, memakai khuf iki durung sampai kaki ya apa jenenge tungkae iki mau nempel utawa sikile nempel ning ya delamaan ning khuf iku mau kok wis batal wudune, maka lam yujzi al-mashu, maka oga ya cukup engko iku setelah niku apa yang ngusap di atas khuf ndak boleh niku, maka harus mbasuh kaki. Kenapa? Nggih, soalnya ketika hadas niku mau iki dia dalam keadaan durung nggunakake khuf secara sempurna. Berarti engko pas nempel plek nggih sikil ning khuf niku wau iki dalam keadaan wong iki hadas. Maka nek dalam keadaan hadas, maka ya ora oleh ngusap. Nggih, ora oleh ngusap di atas khuf niku wau. Karena di antara syaratnya tadi apa? Di antara syaratnya adalah memakai khuf itu setelah ba'da kamali at-thaharati, sempurnane sesuci. Lah sedangkan iki mau dianggap nggunake ya secara sempurna khuf niku mau dalam keadaan wis batal. Ya, maka lam yujzi al-mashu. Gak cukup ngusap. Maka bagaimana? Ya kudu dicopot engko. Copot dan harus dibasuh. Wa an yakuna lan yen to ana al-khufani tegese khuf loro satira ini iku ya perkara kang nutupi karone lima hal li ghusli al-fardi maring panggonane basuhe fardu minal qadamaini saking sikil loro, delamaan loro. Bika baihima kelawan dua mata kakine sikil loro iku mau qadamain. Nah, iki diantara syarat oleh ngusap khuf yang berikutnya, yang nomor 2 yaitu adalah napa? Yaitu dua khufnya harus nutupi ya panggonan ya sing dibasuh sing fardu dari kedua kaki. Yaiku mau mulai saka ngisor niki sampai kedua mata kaki. Lah khuf lorone niki kudune nutupi ku kabeh. Kok misal ana bolong ning ngisor utawa ana bolong ning ning tengah iku mau nggih sing mahalul fardhi niku mahalu qasil fardhi, maka kok ingeten mboten angsal ngusap di atas kedua khuf. Falau kana mongko lamun ana apa khuf loro dunal Ka'bah ini ya dunal Ka'bah ini iku sak ngisore kedua mata kaki kal midasi, contohnya kayak midas niki nak sebut keting mriki sesuatu sing nutupi tungkak, nutupi ya delamaan sikil tapi gak sampai nutupi kedua mata kaki. Ya mungkin kayak sendal ngoten lah, kayak sendal mungkin kados ngoten. Lah kok misal iki falau kana dunal Ka'bah ini kal midasi, jadi nutupi ngisor tapi mboten nutupi sampai kedua mata kaki, lam yakfi mongko ora cukup almashu apa ngusap alaihima ing atase karo-karone niku wau. Lam yakfi mongko ora cukup almashu apa ngusap alaihima ing atase perkara loro mau iku ya yang gak nutupi kedua mata kaki, yang sing gak sampai kedua mata kaki. Lah iku mau. Jadi syarat yang berikutnya yang nomor 2 ya tadi sudah tak jelaskan bahwa ya dua khufnya itu harus nutupi tempat basuhan yang fardu itu dari kedua kaki ya sampai kedua mata kaki. Kalau misal kayak sendal misalkan yang hanya nutupi bawah tidak sampai nutupi kedua mata kaki, maka lam yakfi almasu alaihima, maka gak cukup
ngusap di atas keduanya tidak cukup. Wal muradu, nah saiki pertanyaane asatir utawa sing nutupi iku apakah nutupi dari pandangan mata dan nutupi dari rembesan air atau hanya nutupi dari rembesan air. Nah iki maksudnya ngoten. Wal muradu lan utawi kang dikarepaken bisa dari kelawan satir untuk sing nutupi huna ing dalam kene iki al hailu iku perkara kang ya ngaling-ngalingi yang menghalangi. Maksudnya menghalangi niki menghalangi sangka rembesan air terhadap di bawah niku. La mani urriyati ora perkara kang nutup kang nyegah dilihat. Terus beda ambekan misal nutup aurat iku harus mani urru'yah perkara sing nutup pandangan ya sing napa bisa menghalangi tembus pandang niku. Kok misal neng aurat nggih pembahasan aurat niku pas salat ya iku nggawa pakaian sing transparan misalkan maka itu ndak sah. Tapi kalau di sini kok misal betul jenis khuf yang jenisnya dari misalkan kayak kaca misalkan ya misal kayak kaca atau misal dari bahan yang transparan ya asal air ndak bisa masuk resep maka ndak apa-apa karena yang dimaksud asatir perkara sing nutupi ning kene adalah al-hail ya perkara sing nyegah ya menghalangi masuk air lamani ya bukan perkara sing nyegah dari pandangan ya penglihatan. Wa an yakuna lan yen to ana asatru apa ya sater tadi mau nutup niku minjawani bil khuffaini saking pira-pira pinggire khuf loro. Maksudnya pinggir iki ya pinggir kanan kiri ya depan belakang ya kalehan kaki barang bawah juga. La min a'lahuma ora saking dhuwure khuf loro. Nah, yang dimaksud nggih nutup di sini iki jawan pinggir-pinggir. Maksudnya pinggir-pinggir ini adalah kebalikan daripada selain yang dari atas. Bawah iki kudu ketutup, kemudian kanan, kiri kudu ketutup, depan, belakang kudu ketutup. Lah kalau dari atas iki ndak apa-apa. Artinya misal atas iki yang dimaksud atas iki ya sangka bolongan khuf niku ya. Bolongan khuf niku. Nah, misal kok bibire khuf iku yang bolongan niku mau iku rada ombo misalkan. Nggih rada ombo terus badhe niku kena air mlebune sangka nggon bolongan sing dhuwur niku wau. Nah, maka kok ngeten ndak masalah. Ya, tapi kok misal rembese ke bawah, nggih kena aire ke bawah utawa ke pinggir utawa ke dhuwur dalamaan iki, ya kok dalaman dhuwur jari-jari misalkan. Maka kayak gini iki termasuk minal jawanib. Maka nah kaya ngoten mboten angsal ngusap khuf, maka harus bagaimana harus dicopot dan dibasuh kaki. Wa an yakuna lan yen to ana apa khuf loro mimma iku sanging perkara iku setengah sanging perkara yumkinu kang kongang kang mungkin tatabul masyi apa nuli-nuline mlaku alihima ing atase khuf loro niku wau litarat dudi musafirin kagem bolak-balik riwariwine wong musafir fi hawaiji ing dalem pira-pira kebutuhane musafir min hatin saking mudun watir halin lan munggah lan mlaku mangkat ya mandek istirahat utawa mangkat artinya ngeten dados ya syarat yang nomor 3 khufnya niki harus kuat ya khufnya harus kuat yang mana bisa memungkinkan untuk nggih mlaku nggih mondar-mandir ya tegese mondar-mandire wong musafir teng hajate kebutuhane ya mudhun ya munggah ya nggih mlaku kudu ngoten kok misal khufe iki sangat rapuh sekali misalkan nggih mlaku 10 jangkah wis rusak misalkan maka kalau ngene ndak boleh ya harus kuat wa ukhadulan dijupuk lan dipundhut min kalamil musannifi saking dawuhe ke musannif kaunuhuma qawiya ini apa onone khuf loro qawiya ini ku kuat karone ya jadi diambil kesimpulan dari dawuh musannif niki wau bahwa khuf loro niki kudune kuat bihaisu kuwate pripun bihaisu yamnaani kelawan sekirane ya, nyegah apa khuf loro nufudal ma'i ing rembese banyu mlebune banyu nufudal ma'i ing rembese banyu ya jadi harus kuat nggih yang mana kuatnya tadi itu bisa dibuat riwariwi juga kuatnya itu mau dengan sekirane bisa mencegah
masuke air ke masuk ke khuf iku mau ya, rembese air ke khuf niku. Ya, maksudnya masuk air pada selain tempat jahitan nggih. Nah, pada tempat jahitan iki ngrembes mboten napa-napa niku. Ya, biasanya niku kan wonten jahitan-jahitan nggih. Nah, iku kok misal rembese dari ya sela-sela jahitan itu maka ndak apa-apa, ndak masalah. Kalau selain jahitan maka iki sing termasuk perkara sing menghalangi diperbolehkan ngusap khuf. Maka nek koyo ngoten kok sekelane rembes, maka bagaimana? Maka ya gak oleh ngusap khuf tapi harus dicopot dan basuh kaki. Tulan disyarataken aidon hale meneh taharatuhuma apa sucine khuf loro. Lagi di antara syaratnya berikutnya adalah napa harus suci khuf loro niku nggih. Nah, kok misal sok najis iki ya mboten angsal, harus suci. Walau la bisa mongko lamun ya ngagem sapa wong khufan ing suci khuf fauqa khufin ing dalem sak dhuwure khuf li syiddatil bardi krana bangete atis masalan contone. Iki pembahasan nek nggawa khuf loro iki saking watise sehingga ya nggunakaken khuf loro misalkan, maka bagaimana? Iki ana tafsir, ana perincian. Fa in kana mongko lamun khuf loro maksudnya dua itu ya dua lapisan nggih. Jadi kanan kiri, kanan niki ya khuf terus baru dileboni khuf meneh, dilebokno ning khuf meneh. Nah, kiri khuf terus dilebokno ning khuf meneh. Jadi dua lapisan khuf niku. Nah, bagaimana iki delok perinciane. Fa in kana mongko lamun ono al a'la apa khuf sing dhuwur. Solihan iku patut iku bisa nggih, iso napa jenenge ya pantes lil mashi kagem ngusap dunal asfali orang ngisore. Soha mongko sah almasu apa ngusap alal a'la ing atase kang khuf sing dhuwur. Misal iki ya ada dua khuf. Yang atas niki ya apa jenenge sholihun lil mashi, iso ya sesuai dengan kriteria. Jadi ora ana bolonge, ora rembes ya. Ya kuat ya iku. Nah, terus sing dhuwur koyo ngono sing ngisor niki mboten layak untuk ngusap khuf niku untuk ngusap. Maka soha al mashu alal a'la. Lah sing diusap kok sing dhuwur tok, maka sah niku. Oleh wa ing kana. Lah ya saiki sebalike. Wa ing kana lan lamun ana al asfalu apa sing lapisan sing ngisor nggih, khuf sing ngisor niku sholihan niku ya patut lil mashi maring ngusap dunal a'la ora liyan ora sing dhuwur. Famasaha mongko ngusap al asfala ing ya khuf sing ngisor soha mongko sah. Nah iki kebalikane. Artinya sing dhuwur niki gak patut untuk diusap, ada kriteria, ada syarat tadi yang tidak terpenuhi. Nah sing ngisor syaratnya terpenuhi, maka kemudian dia ngusap sing ngisor, sing khuf sing lapisan sing ngisor, maka sah apa-apa. Sah. Ya oleh, artinya boleh ngusap nanti ngusape ku sah oleh ngesahno wudune niku wae. Awil a'la utawa sing diusap ya, jadi sing dhuwur niki mboten patut, sing ngisor patut nggih. Terus sing dibasuh, sing diusap ya, sing diusap iku sing dhuwur, sing gak patut iku mau. Bagaimana? Awil a'la utawa ngusap ing sing lapisan dhuwur. Fawasola mongko tumeka al balalu apa telesan lil asfali maring ngisor. Soha mongko sah in qasodal asfala lamun. Nah sah iki ana catatane. In qasodal asfala lamun nejo sapa wong al asfala ing ya, lapisan sing ngisor. Au qasodahuma utawa nejo sapa wong huma ing ya dhuwur lan ngisor ma'an bebarengan. La in qasoda ora lamun nejo sapa wong al ala ing kang dhuwur fakot bloko. Ya. Jadi iki mau gambarannya pripun? Dua lapisan, yang atas niki gak patut, gak layak untuk diusap ning ngono, gak terpenuhi kriterianya. Yang bawah nggih kriteria. Terus sing diusap iku mau nak sing ndok sing diusap sing ngisor maka sah. Sing diusap dhuwur terus badhe niku ya telesane niki tekan ning ngisor. Maka bagaimana? Ono perinciane. Ya, perinciane nek sing dituju memang yang bawah, meskipun sing diusap dhuwur telesane tekan ngisor, sing dituju kok sing ngisor niki sah. Sing dituju dua-duanya, ya dhuwur ya ngisor sah padha wae. Tapi nek sing dituju kok dhuwur tok, ya, sing diniatno sing dhuwur tok, niat ngusap sing dhuwur tok.
ora diniati sing ngisor nggih, maka ora sah niku. Ya, maka niku mboten sah. Ya, begitu pula nggih, begitu pula ora sah niku nek telesane gak sampai pol ngisor. Niki nggih mboten sah. Ya. Wa in lam yaksid iki wa in lam yaksid mongko lamun ora nejo sapa wong wahidan ing suwiji min huma saking ndur lan ngisor bal qasada balik nejo sapa wong almasha ing ngusap fil jumlati ing dalam secara global ajza'a mongko cukup fil asahi ajza'a mongko nyukupi fil asahi ing dalam pendapat sing asah. Nah, kok misal gak niat yo gak niat dhuwur utawa gak niat ngisor ya gak niat kenapa jenenge ora niat ora nentokno iki dhuwur apa ngisor gak nentokno akan tapi pokoknya aku ngusap secara global ya pokoknya ngusap. Maka kok ngene iki menurut pendapat sing asah niki nyukupi gak apa-apa karena apa ono niat ya mutlaqul mashi ya niat ngusap secara mutlak fil jumlah ya secara global ya oga menentukan atas atau bawah ya. Maka menurut pendapat sing asah niki nyukupi ya muqabilul asah ya muqabilul asah niki mboten niku kados ngoten. Nah mboten nyukupi berarti nggih niku wudune nggih dereng sah niku. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa